Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujungan saha kabagas warasan mugia tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya hang luburna dumateng kula sakadang saking kesenian jaran bigar halilintar ingkang kasepuhan panjenenganipun Ki Sastra Suratman ugi panjenenganipun Ki Stapokudo Asmoro ingkang dipun pimpin panjenenganipun Mas Joko Riyanto Klenwood para sesepuh ingkang saderengipun sumangga kula nderekaken aja akan puja balasan syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmat saha rahmat satemah wonten wekdal punika kula panjenengan saged makempal wonten papan palenggahan punika saperlu mirsani godhongipun kula sakadang saking kesenian jaran bigar halilintar kanthi pinayungan bagas waras lir ing rubeda boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Kula sakanca ugi ngaturaken agunging samudra pangaksane dumateng sedaya sesepuh pinisepuh mbok bilih sadangipun kula sakadang anggenipun calon anggenipun caos pelipur menika kathah kalepatan saestu pindah malih kanthi andhapen aksor manah kula sakanca dhuwur lumunturing sih samudra pangaksane. Kula sakanca ugi nyuwun tambahing donga pangestu saking sesepuh pinisepuh mugi-mugi kula sakanca anggenipun paring lelipur dipun paringi kelancaran boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Bismillah, bismillah, bismillah. Kinanten pedayang bulu kerto yang bulu-bulu ingkang sampun dipun pandegani putra wayang sedayanipun. Mugi-mugi siang palenggahan punika ingkang paring limpur dipun paringi tansah dipun paringi kaltentreman bagas waras lir ing rubeda bot cinaketna katentreman saha kabagas warasan kanthi nyebut asmane Gusti kang Maha Agung kang linambaran ati suci senik cineksenan Ibu Pertiwi lan Bapa angkasa lumantar kukusing dupa kang kumelung sabda jati paningal sang ratu ambala reksa bumi bulu kerto Gandharwa uluning bumi bulu kerto Banaspati siraing bumi bulu kerto bebuyutku kang tuwa kumantara ratu danyaning bulu kerto. Kula nyuwun pengayoman anggon kula paring lelipur siang punika salebeting latah bumi bulu kerto tansah pinarya teguh rahayu wiyana lir ing rubeda lan ugi bisa kasebadan panyuwunku dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin.